Alah iki aene Marco, urung bali-bali ya. Urung ono setoran arang. Weteng wis ngeleh-ngeleh mungkin arang. Ngendi ya cah Marco? Bos, iki lumayan hasil lagi, Bos. Nyo iki hasilnya. Di bank semen iki tok iki. Nyo orang aja beda. Walah isine bagor-bagor tok. Iki duitnya ada apa, Bos? Ayo, jajan nang warung. Ayo. Gasken. Apa? Separuh. Alah, meneng melu aku. Ayo, iso ora? Angin gedene sene udah. Enak lho. Enak ipol downhill. Rumah pemandangane kok ngene lho enak. Kowe ngerti lokasi iki ki saka ngendi? Nah, biyen ono ceritane. Bos, kayak ditunggu. Ayo, langsung aja. Sopo? Bener Mas. Iki Mas, ini kontakin yang hilang tuh. Kalau bisa hilang Oke, Leli Mas, aku Mas Bingo, udah gembel kontak itu. Ya, kita jalan jalan ke kunci gua, jalan trek kan. Iya. Kita mau pergi ya. Jalan. Soalnya aku dari kunci kali ini. Makasih Mas ya. Lengkap. Iki no diki. Ora ono. Takon Mas ya. Jenengan ngertos motor sinting mriko mboten? Niku gawa tiyang niku. Sing enten Niku ki gagane kula. ah iya, Mas. Nggih. Menolong kunci nganu kok Nek ilang. jenengan mboten percaya niki STNK-ne. Cobi, Mas. Niku tahun anyar niku. Aduh. Wes. Kok dadi malah gendeng to, Wes? Tak gonong Pak Ustad wae. Alhamdulillah Pak Ustad kesimpulan.
langsung kemai ah. Pak Ustad, gawat sih Pak. Ono apa gini? Kok gede ya kan? Kok disini Pak, selamat. Iku kesambet ki kenapa nih? Ceritanya ngene iki Pak. Kula wau jajan teng warung, hasilnya malak mau awan. Wau ki kula ki nulungi wong, kuwi jebule kuwi sing tak tulungi kuwi maling Pak. Ceritanya kepiye le? Ceritanya ki ngene iki Pak. Mas, sini. Ayo, masuk mas. Oh, ngono iki to ceritane. Kowe iki saiki lerene wis dadi wong malak, dadi wong sing apik wae. Aku kok sing iki yo mbiyen mantan preman li. Ndak nggih to Pak. Lho nak maidon arep ngerti tatuku gile. Gile. Lho tatuku mulo lerene ndang tobato. Oh, menang-menang Pak Ustad ki mantan preman yo. Nggih Pak, ndang ditambani Pak. Kok sik aku tak mengku tak juga banyu putih sik ya. Marco, kowe jaga mburi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah teko loro lunga. Wah, Wah, ambune. loh, sama Pak. Aku tombel.